Putraku si ande ande lumut tumuruna ana putri kau kau gae putri nete kang ayu rupane klanthing ijo iku kang dadi asmane. Oh ibu kula boten purun. Oh ibu kula boten purun. Nadyan ayo sisane siyuyu kakak. Putraku si ande-ande lumut tamurunana putri kang gaunggahi putrine sing ayu rupane klenthe ijo iku kang dadi asmane. Ibu kula derek purun. Ibu kula derek antun. Nadyan ayu sisane siyuyu kakang. Putraku si ande-ande lumut tumurunana putri gagah gae putrine cek kang ayu rupane klanthing ijo iku kang dadi asmane. Osipu kula dereng purun. Osipu kula dereng purun. Nadyan ayu sisane siyuyu kakang. Putraku si ande-ande lumut tumurunana putri gaung-gaung gae putrine kang ayu rupane klanthing abang iku kang dadi asmane. Monggo disiapke Pak Mono. Monggo ajeng pripun Pak Mono lanjut mawon. Monggo buta mic Pak Mono niki. Warguku penonton warguku.
Pripun iki kok malah dugu penonton Pak Mono. Disiapke riyen monggo. Oh, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mau piye mau terus e? Nggih pripun? Jenengan pun nyadet dereng catetane monggo ditokke. Nek lali barang. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah. La quwata illa bil qadim. Ora ono kuwi. Ama batu. Bisa. Bisa sip. Matur nuwun. Kula sak rencang sampun katimbalan. Kok katimbalan. Nak ketembalan iki mati yo. Oh, sampun dipun daturi rawuh wonten dusun Babatan Ngandhap utawi Babatan 1. Nggih. Ingkang supados apa lek? Ro kowe kan wira lek. Monggo. Ora ono kuwi. Pripun? Lah niki kesenian saking pundi terus perkenalan monggo niki ibu-ibu napa? Dipun tepengaken kula minangka etoke muni sesepuh. Sesepuh saking kesenian pundi to niki? Gagak Ngampar nggih. Nggih. Nami kula wong kula kelahiran saking Cina, kula Joyong. Sinten? Zozong. Nggih Joyong, Jong. Zong miwono ora zozong ning zong. Kula etoke nak daerah ngisor nika dadi bebek wong lanang wedoke pira, lanange siji. Berarti kaya ngingu. Mulane kok kula kok saben dina awane ming lemes nika mergo lek kokean bojo. Oh alah. Nika kula sak rencang kasuwun nderek mangayu bagyo. Anggenipun dusun Babadan 1 ngawontenaken pawiyatan akhataman. Mugi-mugi lare ingkang wekdal menika khatam anggenipun ngaos dadosa lare ingkang soleh lan solekah. Amin. Nek wong liya wis ndongake aku amin kok kowe do Meneng wae ya. Nek manganmu bedino iki saka ngendi njajal nek aku sing golek. Nggih. Monggo dilanjut napa pripun Pak? Nggih. Menika dilanjut nggih. Nggih. Iki etok-etoke nak maprono ya rada gerak wong. Menika dipun bantu saking Mas Indri Suling. Kali Mas Sapa ayo? Sapa? Mas Upi. Mas Upi kali Mas Aldi. Kali nika bantuan saking Lea Candi Isor nika nggih keyboard kali gitar. Kowe ngerti kowe, Mas? Ora nika rasa sedek kira apa-apa wis 75 ya arep kok. Nggih, monggo dipun terasaken. Mangke anggenipun guyon terasaken ngencing-encing nggih. Nggih. Nah, jajal lagune apa saiki Pak Mono? Ayo. Ayo. Lagune apa ayo? Kita latihan. Kok takoni lagu kok malah ngitungi kepiye? Yo, mah nyoreng. Truk piye kuwi? Apa? Kame disemprit tok iki kepiye? Pripun iki? Mun disempret Lagune iki apa? Oh takoni lagune malah joget. asik. Wes siap. Oh ya. Aku nemono lan sasusure ibu. Ojo getolanan muda dikeguyu. Ha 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 hose. Aku demono lan sasusure ibu. Aja ketolanan mengko dadi keguyu. Ha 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 hose. Montolan secengkir cari kula alus. Kula pun dijamin kalih wawedus. Ha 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 prengus. Monolan secengkir cari kula alus. Kula pun dijamin kalian iwak wedhus. Ha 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 prengus.
ibu aha aha nyoto mondolan sarodan delala kok bodol kula tiang Bandung semingga ibu aha aha nyoto kae ana kuntul meca ning wete lor negarane makmur ake dasar Pancasila aha aha mulya kae ana kuntul meca ning wete lor negarane makmur ake dasar Pancasila aha aha mulya Kula mangan kupat kok dicampur santen mbok menawi lapat nyuwun pangapunten Kula mangan kupat kok dicampur santen mbok menawi lapat nyuwun pangapunten kok mantep iki Pak ngono dengerin iki wedhe bringosen jetet kok ngono Weh, ramai itu Pak. Neng kene. Waduh, pripun iki? Ajeng dilanjut no pripun iki? Oh nggih. Kontel cari banyak doke batal garis siji Kontel cari ji Kontel cari banyak doke batal garis siji Abang-abang doke Rolanda Wetan sini kuburan mayit Kami ada Nengkau sobat wadah bubar Ego yang duit Gunung-gunung dikawe sawang jor kapian banyoni turun-turun yang dikawe susah jor kapian lakoni suwe ora jajamu jamu pisan godhong kuniran suwe ora ketemu pisan saking gagah ngoten mengkis-mengkis napas tua Napasnya umat. Nggih. Matur nuwun nggih medal dalu menika. nggih Sampun dipun bantu nggih sebaraken nggih kesenian saking dusun Bandung Paten oh saking dusun Bandung
Desanipun Pak. Oh, Paten. Desanipun Paten. Mau ki nang kene mesti tanggap kok. Iku lak bon-bonan. Wis kok Jawa Wingi Timur. malah ngenyang swidak aku ya arep ra gelem to. Njuk sidane piro? Swidak betul 250. Alah. Padha wae. Dipun bantu YouTuber. Nah, Sapa wae jajal sebutke. Nek weruh ayo. Mas, kowe sapa Mas? Iki streaming mboten? Nak nganti streaming ki sing dewakan iki nak sing nang omah bojoku ki nonton aku ki damuk. Alah, Bang Tigo. Hah, cocok ki. Oh, niki dibantu saking Bojong Mendut. Nah, sih. Nggih. Mas Wahid niku bakule songkok. Ayo bener songkok. Bakule songkok nak kenal ya men 300, nak ra kenal Piro? 500 kae beli 500 lho. di daerah kene wis do pirsa. Ndapa nak sing cok pesen. Oh, semua ada pikiran, Gek. Masalah niki beda kali kesenian gen kula. Gen kula keseniane lah obros. Obros. Apa kuwi? Obros. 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 Oh, bener ayo. Ya oman, ya obrus ngono kae lagune. Ayo, aku wong Jawa ya tetep ni obros. Wajib. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Wajib yen lanang wadon lurung ilmu. Wajib yen lanang wadon lurung ilmu. Aja lirik rasa padamu. Aja lirik rusak bodomu. Kopi susu paling enak gulone batu. Kopi susu paling enak gulone batu. Nutilmu kudu sing sedep sinau. Nutilmu kudu sing sregep sinau. Wajib main lanang wadon luru ilmu. Wajib main lanang wadon luru ilmu. Aja lirik rusak bodomu. Aja lirik rusak bodomu. Kopi susu paling enak gulone batu. Kopi susu paling enak gulone batu. Mutilmu kudu sing sregep sinau. Mutilmu kudu sing sregep sinau. Yo terus apa? Monggo lanjut ngopo pripun Pak Mono. Lanjutnya apa? Ayo. Ngap kiri kanan gerak. Tetep gas kok wah. Jadi ketua kok lemar-lemar ngono. Lemes. Wah yo. Sera lurus di nganu leh Pak Mono. Diceceke sira lulus diceceke. Cuma siap, Gek. Promakmu wis kok gawange apa? Apa kuwi? Promak. Cenep e. Kira ngluru wong kira makan. Tapi ini kena PMK. Kira makan blas.
lemes ngono kuwi sing joget yo tak titik kok. Iki kaya doa sadranan. Ya Rabbi lingalai Wasalim Allahumma sholli ala Muhammad ngono. Ayo iso wong Islam kok ora iso kok piye. Yo Sprit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim. Monggo bapak-bapak tindak ingkang giat anggenipun salat ampun ngantos sami telat. Monggo bapak-bapak tindak ingkang giat anggenipun salat ampun ngantos sami telat. Mila ibu-ibu ing kala ngudi ilmu kang satu bejang kangen damel sangu Mila ibu-ibu ing kala ngudi ilmu kang satu bejang kangen damel sangu Pramila pamriksa wonten ing dalu niki yen wonten lepate nyuwun pangapura. Pramila pamriksa wonten ing dalu niki yen wonten lepate nyuwun pangapura. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim. Monggo bapak-bapak tindak ingkang giat anggenipun salat ampun ngantos sami telat. Monggo bapak-bapak tindak ingkang giat anggenipun salat ampun ngantos sami telat. Mila ibu-ibu ing kala ngudi ilmu kang satu benjang kenging damel sangu Mila ibu-ibu ing kala ngudi ilmu kang satu benjang kenging damel sangu Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim. Monggo bapak-bapak tindak ingkang giat anggenipun salat ampun ngantos sami telat. Monggo bapak-bapak tindak ingkang giat anggenipun salat ampun ngantos sami telat. Mila ibu-ibu ing kala ngudi ilmu kang satu benjang kenging damel sangu Ya kok kuwi kok bisa Kepiye? teh Pak? Oh, udah rampung kok teko wis Ngawur. disemprit. Iki sik jenenge Oh, alah. kepala suku ngawur. Ayo. Salahe ngeter. Tinggal ya luweh. Iki kok lek joget kok klera-kleru ta. Ora sembodo nak takon latihan kapan Pak? Bayar piro Pak? Kok ngenengen kabeh. Iki apa iki? Lebare. Bubare apa? Oh, Ojo. udah rampung kok. Apa iki? Oh iya. Bumonol mikal bumonol pancen wis tuwa. Bumonol mikal bumonol pancen wis tuwa. Mulane para pamriksa pun ngantos sami gelo. Mulane para pamriksa ampun ngantos sami gelo. Bumonol dadi kesenian nang kramek
mau muni rukun Islam ingkang angka 5. Ketoke ora dodong. Masalahe sing wis nglakoni rukun Islam ingkang angka 5 ki mengke. Wih, Pak Haji berarti nih. Pak Haji lah, Pak Haji Dian. Ngoten. Apa rukun Islam ingkang angka 5 apa? Ngerti mek aku dhewe masalahe sing nglakoni mengke Jenengan. Yaumul Kiamat. Coba hadap kiri leget. Presiden. Gubuk asmara mlebu. Ye. Napa Pak? Tolak. Yo. Yen liwat aku kelingan kumpul kae yen tanggo lereng coba tulisan warna tanggo iseprat Untuk bekal